Yo ora yo. Ora apa-apa cecep rosok lagi. Ngono sih. Kene sih. Yo, aku tumpake Liliput e. Piye? Kok mirip ya Mas ini? Itu gel kuwi. Tugel kuwi. Sini ae. Itu ke sini. Tuyul terletak. Mbah namo, Mas? Nah, cilup. Bah. Sing isor ngalor iki cakake. Ya. Bisa dulu. Nyak. Tengah apa pinggir sih, Kek? Kono ya apa? Lah kok lene tengah langsung iki. Masuk kita kira